kudu manut ya. Ngaji dhisik ndongakne Bu. Bar iki Mas Tapo ya tahlil rono bareng karo Mas Tapo. Tak mau ngilek ge jilbab lengan dawa. Nggih jaket apa anu lengan dawa ngene. Cantik, delokan cantik lho. Nah, ngene nggih lengan dawa apik ayu. Tak gini tak wae minyak wangi ku nggo, sewoger minyak wangi ku. Ya. Ini kan kita cantik toh. Mungkin mau aku lek ngono iki. Senyummu telan. Senyummu. Ya. Kapan Bu ya? Ojo pegah kelabang tak wae. Ban karet ya tak jekone ya. Ampun Bang kali. Betul. Sikatiku sapa? Oke. Randy. Elah. Amungi Mas Tapo rada gering, rada adoh, engko iki pilek-pilek lho aku iki. Mending apa ora kira-kira? Manut ora? Hari iki gek tahlilan ndongakne Bu. Bu Faisa. Ndongakne Bu. Gek melu rono ngene Mak Bre, karo Mas Tapo. Mas Tapo tak ganti sarung sik ya. Sarungan sik ya. Oke. Setuju. Manut. Sesuk delok bangunan. Wisine dadi roh ora? Loh, Sing garap sapa? Mas aku. Mas Agung.